bengi merdayon. Ora enek dina. Gulinge sapa kuwi? Ah sembuh. Gulinge ereksi, sis. Bleh, tuh bleh, sayang, bleh, tuh bleh, bleh, tuh bleh, sayang. Mosok tombul. Ra gawe lho kowe. Sumpah, ambek kiting kowe nak aku ngapusi. Ah, kitingo dhewe. Ojo. Engko gek arwah-alia utawa gadis, sis. Hus. Ngawur ya iki. Apa kena mati wong loro iki? Lah ilang ning Gunung Sangsasi iki mokal nek cek urip. Terus kowe iso ngomong ngono kuwi dasarmu apa? Tuh bleh, bleh, tuh bleh, sayang. Tuh bleh, bleh, tuh bleh, sayang. Golek sapa to kowe meh? Tuh bleh, Pak. Dobleh. Jangan periksa. Ora ana wong rene iki ket mau. Wah, padahal ngubungi saya ngancani aku lho. Bleh, tuh bleh, sayang. Bleh, tuh bleh. Medeni men to sumeh iki. Mosok seneng karo wong lanang. Kaya ora ana wong wedok wae to meh. Pas awak dhewe cek kamar nang ngisor kae. Kae kira enek apa-apa lho. Bareng awak dhewe pindah kamar nang dhuwur, malah enek ngene iki. Ra logis. Lho, iso wae lho, sis. Iki lak kamar bekas Alia. Sebelah ku lak kamar bekas gadis. Menurut cerita horor sing tau tak waca, wong mati kuwi sadurunge 1000 dinane bakal nyambangi panggonan sing disambangi nalika urip. Kakean maca cerita misteri kowe iki. Mangkat sik. Lho, sis. Aku entenono sis. Aduh. Tenan ora, Pak? Tenan yo Cis yo. Mau pas ame mangkat sekolah lagi celuk-celuk. Bleh, dobleh, sayang, ngono kuwi. Parah tenan nek kowe, Pak. Kandhani yo. Mulai saiki hati-hati yang turu karo Sumeh. Oh, Pak. Kudu cepak-cepak plester. Gopo? Tak takon lho. Apa toh? Ah, sembuh kerja. Dulu apa, sis? Nggo gawe jebakan. Jebakan ku sapa? Ya nggo sing nerormu bengi kuwi to, Mbul. Nek digawe ngene iki, nek ketok tipak sikile, Mbul. Sik to. Demit ku lak makhluk halus to, ora ngambah lemah. Ya ora mungkin ketok to tipak sikile. Aku kira yakin nek sing nerormu bengi iki demit. Oh, dadi kowe ora percaya nek gaib kuwi ana. Aku ora ngomong nek ora percaya lho ya. Ning keyakinanku kuwi sing nerormu bengi kuwi wong sing arep iseng karo awake dhewe, Mbul. Karepmu, sis.
Ora durone to, Bul. Nggo nambani semene kok mepet-mepet kaya rojange wae. Aku ki wedi tenan lho sis. Wis to. Sesuk mesti kecekel wonge. Yo nak wong, nak demi tenan piye? Ora. Ngandel omonganku to. Asu sis, asu. Saya kira Pak Sular. Sis. Tanginya to sis. Aku rasa turu ki lho. Sis. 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 Apa to, Bul? Enak sing dodok kena sis. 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 Enak tipake sis. Bul. Ora kaya cah cilik ngono ki lho. Nek eneng tipake, berarti ki uang, Bul. Anti ora enak uang no kok. Gatek sik to. Nek nonton saka tipake iki, ketoke wonge bar mlaku saka kono, terus rene bar kuwi bali mrono meneh, Bul. Oke terus piye? Ayo ditelusur. Oka. Ayo to. Hati-hati lho sis. Kok nak demite meringis. Wus. Cerewet ta kowe, Bul. Jebul sumeh no, Bul. Oh iya, kayak guling mambung sing ereksi ning ngarep lawang kuwi. Nek bahasane kok ora ereksi ngono lho, Bul. Berdiri apa ngadeg ngono lho. Lah berdiri tegak iki lak yo ereksi to. Sing mabuk kuwi. Ayo digoblok. Ayo. Hayo, meh ngopo kowe meh? Arep dadi tukang teror kowe. Rendang. Dadi kowe iki nglindur. Terus gulingmu jeglok ning ngarep kamarku. Ngono. Iya. Iki guling paringane mbahku. Dek aku cilik, aku wegah mangan nek ora ngekep si dobleh iki. Saben-saben mbahku tilik aku, mesti aku didulang sego, lawuh rendang. Oh alah, jebul dobleh iki jenenge gulingmu kuwi ta, Meh? Iya, Tak kira ki lek gendakanmu. tangkemmu. Walah meh. Get-geti wae. Nanti meh copot jantungku. Yo kari diganti jantung pisang to, Bul. Lambemu. Wes. Ayo turu neh. Sesuk gek sekolah. Yo. Udu aku lho nek iki. Terus apa? Balik no gulingku.